Suwi gak tahu. Aku suwi gak tahu cah. Iya deh. Ini loh. Kenapa kok iya? Aku ganggu bakul goreng-goreng mah. Pemirsa. Nah. Tak dulu kamera belakang pemirsa. Kimang tak tukoni pemirsa wis ora tak tukoni ku mesakno wis tak anggap kancaku nang kene. Mau tak pengen tak kayak styrofoam. Cedek ae ra usah ora pupu mbok. Nah, iki lho kuang wis suwi gak jejak lho kuang pemirsa mbek promosi nang gone teteh. Tambah payu. Aku ya pengen dudul-dudulan yang ini ya pemirsa. Cuma isek duwe cah cilik. Gak bisa guys. Oke pemirsa. Ini bumbune iki mantep dah. Caker. Terus aci, terus tahu, acine telu ambekan pangsit basah. Oh, siap pemirsa. Iki jenenge cilok goang ala teteh. Asli wong Sunda wong pemirsa. Dadi ana ciri khas sing gawe. Yuk kita eksekusi pemirsa. Anu pemirsa beli ana wong wedhus ngarep. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana sabana. Ana kudu jeruke guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana sabana. Amin. Ora ketok ya pemirsa yo. Nah, wis tak. Oh. Pasti mendekati aku. Cemeng pemirsa. Iki ceromone nggo cemilan. Ana kudu jero le marina pemirsa. Iki jerone apa? Jerone daging ayam suwir. Aku makan golek bensin. Nah, oke gampang ngono. Golek bensin sik. Iki teh ndek sore. Bisa pemirsa. Cakere mantep, aku cuci tangan yo. Tuh, kucingnya rese pemirsa. Mambu itu loh, mambu ki. Mambu cakere. Monggo pemirsa tukoni arep SD kapan 2. Kapuan. Yo. Nek pas sekolah biasanya jam 1 uangnya buka. Nek hari libur mulai esok jam 10 jam 11 wis jam yang menonan. Jameng. Oke. Kita huni udah jeruk enak bisa. Jenenge gak dhewe wong perusahaan iki.
Terus sekolahan iki. Datang pasar merah. Tapi iki ana bakul anyar. Perlengkapan kudu dole teteh ono. Tapi wis tidak ini bakule. Jadi kulane jelen kono. Menawa sekolah yang pasar merah. Makanya pacar ini pasar cilik misalnya. Golek perlengkapan nek kanggo teteh niki sajane pirang aku ya pemirsa. Malah mangkok ya ketok. Iki pangsit basah. Memang lalu ki yo. Meloro ya berarti. Bakso acine mantep. Seporsi 5.000 misalnya. Bumbunya sedep. Aku yo dhewean sampe berdua ambek Juju yo. Juju tak masakno kadang aku bingung aku pengen apa yo. Terus oh iya, aku ndek celengan konten ya wis kaya ngono. Permasak-masakan bancaan yo urung ono usume. Sedekah bumi kene yo urung mulai, tapi nek daerah ya wis akeh sing daerah kuwi kulon, apa lor, kulon. Tempat asalku Jepang kuwi wis rame punya. Wah, bener urung. Wah. Buka dasar teteh pemirsa. Wingi wong libur mergo nek lara nek wedok. Nek aku ki nyah. Aku tak dolan masak apa ayo aku yo ngono. Aku nek berdua nu ora bingung awan pengen langsung del nek Jujuno tetep tak masakno. Kan ndek mau tak masakno, ini tak masakno. Ndek ini iya ndek ini apa ndek apa namanya? Beberapa hari yang lalu. Siapa emang? Lemu saiki pemirsa kucingku. Bermangan aku. Iki bar tak dusi pemirsa lho. Saiki awake lemu bar tak dusi. Tak keimak tak jatah pindang. Juju seneng dijak dolanan buke, kucing buke. Seneng Juju. Mau berdolanan bal-balan. Wis aku wis bermangan iki bar tak. Walah iki sampoku padha karo sampone si kucing. Dek iki nganu pemirsa apa dek iki kroso ya dek nek seneng kene iki bikin dek iki nyaman ya aku matur nuwun ya pemirsa tikusku sudah biasane ku ya teng apa jenenge curut iki biasane mlebu nang kabel motor segala macam tul ana kucing iki ya cuma nek dek iki wayah pup tak gondol njaba tak golekno tanah-tanah sing iso diurugi sane kan ngono ya mau mampu cakar aku sudah mangan kok wis dia meng niki nek sebar ya nek aku ndulang Jojo tetep aku ijek Mas yo iki tak
anu tak tusi. Karek kupinge njaluk diresiki. Jarene yo nek saya sebagai muslim yo kuwi jare membawa aura positif bagi rumah. Yo kucing ki jarene sih ngono yo alhamdulillah ki aku yo ora njaluk loro-loro dhewe. Ya alhamdulillah. Ya tak openi saiki rada lemu pemirsa. Kemarin awalnya mau jenenge kucing nek tak dusi ngene iki ya nek tak dusi niki tetep tak peksa. Mungkin karena wis ucul suwi ning dalanan, ora lali balik nang omahe ndorone sing biyen. Dadi ndek gak kopen. Mungkin nek ndek gak salah dalan sak diopeni ndorone sing biyen, pemirsa. Terus teko rene ku kok ya Allah, gimbal kabeh. Mungkin yo turut-turut nang pasar paling kucing iki. Mripate loro ku tak kei obat moto pemirsa. Tak kei obat moto iki. Tak kei obat moto terus tak dusi 2 dina pisan. Wediku nek tak sedina pisan kok kanji ya 2 dina pisan tak jagi. Ya alhamdulillah dekne gelem iku pemirsa. Gelem pindang. Pintere gelem pindang. Krungu aku duwe caker meong-meong. Kucing kucing ngono terus. Iya meng si meng. Nek turu mesti goleki aku pemirsa. Turune nang ngisor kasur. Wes pemirsa. Digoleki cucu iku mau. Kucing Bu. Iya kucing goleki le aku. Ono digoleki. Nah. Bari iki aku cuci tangan pemirsa. Masih opit kucing ku ya mulune nek ape ndulang anakku. Aku yo nek liwat yo pemirsa, ape nukokno cucu jajak, kadang ngopo kuwi aku liwat iki yo sungkan yo wis tak anggap dulur teteh wis tak. Aku loro ndek nane iku golek yo omahku bingung. Wonge kan ora asli wong kene pemirsa. Apa tak tiliki lho, Mbak? Aku ki udan, aku ki takok-takok ki lho. Bu Iza ngono takok. Omahe wale Mbak, omahe mak iki sik ngono Mbak, sik netan ngono. Yo sesuk tak tilikane Mbak. Kuwi kan biasa tuku styrofoam nang tonggoku kene. Tapi kan ngalih rono tokone. Terus yo kuwi aku ki sungkan liwat ora tak tukoni sak porsi 5.000 wae. Ya wis tak tukoni. Aku ki mang nukokno susu mbek jajane cucu, roti. Gak duwe jajan jadi pangan, dadi terus mampir mbek tuku bensin terus tak tukoni. Suwi aku ketok ora tuku misah. Ya tuk suwi. Suami saya tak tutup dukonane iki mang ngontene. Buka dasari teteh mau agak buka wong ini bisa terus tak tukoni. Oke pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya tetap semangat untuk hari ini ya, nek kalau banget puasa akeh. Jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.